Infurgo. 10,5 nego mek susuk kowe dhewe. Iya 2015 yo. Glowinge ngene. Ulah mesine segel lah iya. Mesine kowe enake. Glowing lur, glowing mesin segel. 10,5. Piye ngene piro iki? Tokak takoke didol ndek sore takok ae cak. Regane piro? 12 mek susuk. 12 mek susuk. Wah. Ae. Montrok apike ngene iki orisinal yo. Mamah niken. Wah, yo. Mamah niken ning nganti ndelok kepesem lah. Wah, montor rego 12 juta sidono ijah mentak kok diseneni cah. Masalah. Sing ngene lho. Mulu sing ngene iki orisinal yo. Orisinil. Wah, yo. Piro iki ngene piro. Piro aku kok lali? Takok ae. Sosok body blowing kalau telulas iki bos. Iya we, plat Doro yo. Pas boro Olah asli. bodine apike ngene iki yo. Glowing. Wonge sing ora glowing iki. Wonge ora ngadus. Wonge ora ngadus. Ya. 19. Motor apa, Pak? Beat Stress. Beat Stress. Gede. Regane 14,5 nego, Bro. 2000. 2019. Kondisine piye, Pak? Mesin segel. Wah, Lecah. meninge ngene. Motore pajak-pajak. Warnane opo iki, Pak? Warnane opo? Mewah rego piro? 17 juta. 17 juta yo. 2024 awal yo. Wah, istimewane kilometer suwite. Wonge ra ono. Bahan 5 kurang. Bahan pacuk urip anyar. Oh. Bahan 5.000 kurang. Plat lokal. 4,5 komplit. Komplit mati pajak yo. Mesinnya penak gitu ya. 4,5 komplit mati pajak. 2012. 14 akhir. Iya. Ndang, 10,5. 10,5. 14 akhir. Glowing yo. Bener. Motor glowing ngene ora bekas koperasi, Lur. 10,5 ae. Anyar iki celonone anyar Agus Sunti. Iklan sik piro iki, Lur? Ah, 2003, Bos. Piro? Regane 5,2. Nego. Nego kurang sithik. Alah. Ya bae starter menekno. Biar. Wah, iya. Wah, celonone anyar, suwe ra ketok. Info. 7.800.000. Tahun piro? 2012 siap pakai yo. Oke, siap. Wah, jeh glowing ngene. Wonge barang iki dagangan, Lur. Ayo. Tahun next lho kok. Mangan ae tekeke iki muni rego piro? 10.000 susuk. 2015 nalpote double yo. Wah, nalpote tridian. Dadi gas Lur, merapat batu Jepon, Bluro.